Sungkawa
mawa mila nimbali para anak-anak kayangan Brahma lan Yamadipati kenyarian sedaya ngentosi dawuh nyosan pukulun mangkono pangusta smaraning griya ingkang dereng kalesan. Yang Chandra Kusuma Sang Bathara Guru Tenada Sang Dipatina Rodo Sang Brahma Yamadipati Om wilahing awigna wastu itu kowe waspadake Kakang Kaneka Putra Sarawu jengendika agawe bingahe manak kula sang Kakang Kaneka Putra mregenjong warudayang ditegonmu wong Yai Guru sak paduka anggenipun ngaturaken bagya mulya marang si Kakang Kaneka Putra kula tampi Yai Guru balik tamalna paestenipun ingkang Kakang kula tampi Kakang Kaneka Putra ndadosaken kanthi padhang rajaring para dewata marasanga Kakang Kanetra iki matur senah suwun Koko Prabu Kakang kula ngaturaken ugi anak Brahma ngaturaken pangestu dhateng Rama Pikulun Bathara Guru iya
Bromo tak tampa pangestuku tampanana kula tampi dadasa bengahing anak kawula najan kula pun Yama Dipati penjabut nyawa kowe Yama Dipati penjabut nyawane sapa penjabut nyawane wayang aku mbok penjabut nyawane manungsa kula nyuwun pangestu nyuwun idibawila dateng pikulun yoyo kabeh anakku Yama Dipati tak tampa pangestuku tamponan kula tampi asta kekalih mugi-mugi andadosa kayuhanan ing manah kula yo kabeh mau wis tak bagiake kabeh kapiye kakang Kaneka putra kahanan ing arca padha kakang Kaneka putra luput yayi lupute kepripun kakang Kaneka putra wah iki jaman tak deleng saya mene jaman wis saya angker banget anggere kepiye kakang Kawah Candra di muka wis dina-dina saiki wae umeb alebur ngantos dumugening awang-awang kahyangan kakang nanging aku wis kira dadi pimpinan nenaten paduka menika nyalahaken pretikel kula mboten derek bebasan kembang jambe kula mboten cawe-cawe kembang jambu ora melu. Jalaran kepiye kakang? Wis ngerti piyambak paduka menika wis gawe tatanan piyambak lho sana bojone duwe garwa lho arep diwenake anakmu kuwi putra sing ora nganggo tatanan ngono kuwi nanging aku wis janji tekad kula mboten melu, mboten derek. Kowe sing dadi pimpinane sapa ya paduka. Bebasan kaya pusaka. Aku iki curigane kowe warangkon. Curigane angger arep mlebu kudu diresiki ning ora bener-bener bolong, bener-bener resik ya ora iso mlebu ana nanging aku wis dadi tekate ning ana kula mboten saged melu ora wong dadi wong tani dadi wong bakul mawon mboten dados kayangan sanopati mboten apa-apa kula pamit iku gelap katon lirik gincanging alis Rama kula wonten dawuh pikulun kowe anakmu wis duwe wetengan pirang sasi 7 sasi dibabarake Brama boten kula anumung kula pati kula mbabaraken anakku sing nembe duwe arep duwe putu banjur arep dilairake kula mboten purun kowe manut ora karo Rama pikulun nek ora manut kowe tak kuwatani dadi ndendhek kayangan dadi amun-amun nggih sandika kula badhe mrejaya badhe nurunaken dhateng anak kula Desdarara badhe kula pun lairaken
tugasmu apa? Kula menika tugas kula menika njabut nyawa. Nyawane sing nabu temu jabut 16 ojo jabut wayang nggih kula jabut wayang sing pun katulis wonten kitab sara kula nanging dina iki beda jabutana Pandhawa kabeh kula boten wantun Pandhawa menika sakti kula badhe jabut kowe manut ora karo Rama Pikulun ya manut nanging nek gon jabut Pandhawa kula boten wantun kowe wani karo aku mratanani boten wonten yen ana ora gelem tak watani dadi ndek-ndek pangan nggih sendika badhe kula jabut Pikulun sampun kewajibane paduka lan kula pun katampi yo aku wis nrimo marang panjalku anakku Dewa Srangi Tinggi Rama Pikulun matur sembah suwun dene paduka badhe ngaturaken garwa kula Pundhasanala nggih pun monggo dherekaken kula tak lantaran wonten ing awang-awang mangkene pun dibabaraken Dresanala diboyong nggih inggih kula ndherekaken
wonten taman kaputren ajeng kados wantene wonten rada wonten apa Rama wajibane wong tuwa dinas karo keluarga kuwi tanggung jawab kudu sing dipikirake yo dinas sesit ajeng wonten apa dene paduka nengaken wontenipun dinas kaliyan keluarga awit dawuhe pikulun Rama Bathara Guru aku kudu bisa mbabarake kowe boten melasaken ingkang putra Rama ya kuwi awit kewajiban karo dinas karo keluarga kudu bisa bedakake di nanging Rama kula menika sembobot ngarepeni duwe wetengan 7 sasi boten mesake jabang bayi ingkang wonten keluargane kula Rama iya Dik semono uga aku iki nembe arep duwe yuga apa kedah bisa nglunturake kowe nglahirake kowe sarana nangis tenan iki anakku tresna loro nanging menika wis wajibane Rama monggo kersa Rama iya wis ngono Dik kabeh mau wis kinodrate ingkang maha agung ingkang maha kuwasa di jabang bayi tak lairake dina iki sang Rama ngatapaken ati pananunan kalimunan sedane meminta marang welasing Gusti Kang Maha Akarya Jagat anakku Dersanala tak babarake umur 7 sasi aja nangis yo nggih anakku iso babarake nglairake anakku Her Dersanala tak deleng iki yugaku lanang apa wedok wah iki jan tak deleng ora ana brengose wong wis lair kok ana brengose apa iki citane Kang Kuwasa ya yo Mimi yo, Mimi. Iyo. Wah, iya kono belari yo. Beso. Yo, wis putuku, wis kene wae manutku yo, Ger. Tak gawah ning Candramuka, wis karepe sing yang Akarya Jagat nek wis dadi titilasing gesang yo semono nanging wis dadi kodrate kowe bisa urip bisa dadi jagoning jagat yo wis tak tetepake tak tibake marang kawon kandha dimangka
nek wis dadi temenan dadi peti rasane murid ya wis mestine nanging kowe arep dadi jagone ing jagat yo mesti lan akibate. Kacarita Sang Rama anggenira anggeburaken si jabang bayi sanalika dasar baine wong utama wong Nalendra digeburake ning Kawacandra Dimuka ora sengsaya umbep ora sengsaya lebur nanging bisa kuwasane Gusti dadi gedhe dadi gedhe dadi gedhe. Digeburake ning Kawacandra Dimuka ora mati malah urip pimen Kang. Wis koning pikulun kok Kang. Lah sampe ngapa kowe sih? Aku ya menungso. Menungso kuwi apa? Menungso ya padha karo kowe. Kowe apa? Yo kowe kuwi sing dicekel kowe apa? Aku kiye? Yo. Oh, aku dadi urip ya. Kowe urip. Urip tegese ana sing uripi. Sing uripi sapa? Sing uripi ya sing kuasa Gusti Allah. Gusti Allah. Yo. Lantaran sarana wong tuwa kuwi perjuangane wong tuwa bisa gawe pecikening anak yo kowe kuwi. Oh, dadi aku iki wujude manungsa. Aku yo duwe tangan kaya kowe. Yo, aku duwe tangan. Yo tangan. Aku duwe apa iki? Jenenge apa? Kowe mustaka. Pusaka, mustaka. Mustaka. Yo,
Yo padha wae karo sampean kuwi. Yo. Sampeyan sapa kuwi? Ngene. Lantarane rampenae ngene. Aku kiye pinesepuhe kahyangan. Kahyangan ku apa? Kahyangan yo panggonane para dewa-dewa. Dewa apa? Apa kae sing gedhe dawa kae? Wis, kota roti yo gedhe dawa panganane para pradonga kowe roti. Oh, dadi menungso kaya sampeyan kuwi yo aku yo. Lah piye terus e? Sawise ngono aku dadi yo kuwe carike ning desa yo pati ing desa. Sampeyan dadi wakile ta carike ing desa pemerintahan yo. Lah banjur kepiye? Bisa aku ning kene? Ngene wae wis. Wis kowe sejatine duwe ibu. Aku yo duwe ibu. Yo duwe bapa. Duwe bapa. Wis kowe sadurunge takon bapa karo ibu, kowe tak arani. Arani ku apa? Tetenger. Tetenger ku apa? Tetenger kuwi kanggone undang-undang Joko atau Mas Muji atau Nugroho, Siranu, Rudi. Kowe undang-undangane kaya kuwi. Oh, ben dong diundang Joko. Yo ngono. Yo ngono yo. Dalem. Dalem apa? Dalem ya basa Jawa. Oh yo, banjur aku arep dijenengi sapa? Wis kene wae. Gandeng kowe uripe dikuburake ning segara ning Kawa Candra Dimuka umeb geni-geni wisa ya wisane geni mila kowe tak arani wisa geni. Matur nuwun, kula ngundange napa? Oh, kowe ngundange ya simbah. Oh, kula ngundange simbah kaya ora macem, ngundang simbah, ngundange sampeyan kowe yo wis karepmu, diundang simbah ya kena, diundang Naroda ya kena, karepmu yo wis Naroda. Aku arep takon bapa, ya wis nek kowe arep takon bapa tak pernai ning kono ana satriya penengahing Pandhawa. Oh, Pandhawa kuwi sapa? Pandhawa ya simbah-simbahmu, Pandhawa ya sedulurmu, ya rakanmu, ya bapakmu. Oh, bapakku arane sapa? Bapakmu tak arane Janaka. Oh, Janaka. Ning pretapan ndi, Mas? Kono pretapan ning kono bae lho kono. Mila sing ati-ati kowe tak konono nek bisa dadi sing apik-apik. Oh, nek ngoten kula pamit nggih, kula badhe takon bapa. Yo tak ati-ati tak kanthi sing ati-ati.
resik dinembang. Wajib biasa karokenan. Suarane yo jos. Suarane yo jos, Bos. Nah, iya. Ke apa-apaan sedang kayong done rusak kitok kuping karo tangga teparo. Wujud kitok. Wah, kowe wis kewajibane keluarga kewajibane tangga anggerana tangga melu hajat melu digawe ya ndongaken Kaya kuwe Kang. ringo kenal kuwe. Kaya kuwe terus dia jati siapa sih Kang bisane kayong sampean-sampean kuwe pada lek-lekan kene. Ah, kuwe berkah rahmat Gusti Allah anakku mantuku Sampean jek pelokok ning kene ya. wis kowe anak putra anak bondot. Wah iya ya Kang. Kowe sing semono keprimen lantaran bisa sampean gawe bujukin kuping. Ora kaya kowe ngene dong. Abe mau wis kinodrating Gusti Kamu Agung. Bukan iki dadi pernahe dadi kebaikane para pepunden ning kene generasi muda sing dipimpini Mas Muji Waluya kemenangan. Wah. Iki mandegani seni Jawi, seni krawitan, anak kulanan, mantuku Ika kowe ning kene ana pakeme wis oleh Wis seperti apa sih Kang? Satu pikasi. wis satu pikat. Oh iya satu pikat. Perlunya gua apa Kang? Yo perlune yo nggo kewajibane ben duwe sertifikat kuwi gawe contoh kebaikan para generasi muda sing maune padha dolanan-dolanan to yo padha digilir rene kanggo latihan krawitan Kayak kue ya Kang, latihan tari barang. komplit. Aku iki wis duwe rencana Mas Puji. Ya Muji niki sakwise pungkure wayangan iki mbok menawa mengko bisa putuku wasi anu bisa jalari ing pegalaran iki. Iya ya Kang, wong bapakne ora ketang dalang-dalang borok ayu borok ya sering dalang ya bisa. Iya. Ben putune bisa dalang, syukur anake Mas Puji bisa dalang kabeh sing mau siapa ya Mas apa ya? Gandrung. Gandrung terus ki Mas apa? Mas Husen. Mas Susen. Nah, sing nabo demung. Oh belajar ning kene kok wayangku tak tinggal kene separo. Apik yo kan. Ya apik kok wong penaik sini Jawa ya kepenak dari mau kena. Dan banjur kepiye? Lantaranku bisa ndalang kene kowe miyen-miyene ya ora miyen karo ngarane samatine bojone sampean. is bojone piye sing nyekel wayang. Iya sawise sing gawe urip manggil karo almarhumah Mama Maryam ya. Iya. Kowe miyen tau cerita, Pak, jagongan. Arane kan ndak ada dawet. Lagi sehat-sehate. Iya. Bukan kamu sunat ya, Pak? Yang ora menangi ya. Bapak wayang no. Sajam boleh 1,5 jam. Pas gue aku ning kono kowe turu dhewekan. Bisane itu dateng ana sing wadon turu dhewekan saiki. Ora kaya kowe. Mama kowe ning kulon, aku dhewekan. Aku sawangi ora bisa turu. Akeh lemute ning Kang. Ya ora kaya kowe. Lembut jana obate. Ya ora ketepane ora bisa turu wong sing wadon ning Tegal. Iya. Siji kowe, lorone aku gendul-gendul rasa, atiku ngomong dewek sauri dewek. Wah. Anakku pan nyunati sirahmu. Makanya aku tahu kondah karo mama besok nek sunat menangi orang menangi yo diwayangake sajam ron. Ah, itu lakon ya Kang. Ya alhamdulillah. Muga-muga almarhum Sing mau didongaken ya karo Pak Kiai, Pak Ustaz, muga-muga diampuni dosane. Muga-muga sing pada
berkahi kabeh oleh diampura karo almarhum sampean kabeh ya. Niki kleresan unggah-unggahan arane dina sing becik. Iya, ke pan bulan becik, bulan puasa, mila ayo disyukuri. Iki wis kelaksana, anakku bisa nyunati. Iya, ujar aku tak ngono bae, ngono nate kok wis kelas 4. Lalu main sapi wis duwe kendaraan. Ya bukan ya kayak gue ya. Wong sing arane wong umur ora mesti bukan bapakne langka dino susu nate. Ya, aja kaya kowe didongakne ben bapakmu kowe panjang yuswa wae. Amin. Menangi. Iya ya kamu kabeh kowe kersane Gusti. Iki juga pas banget Ulang tahunnya anakku wadon. don lah ya kabeh kowe disalurake ganep-ganepe ning pikir yo doa kabeh yo. Iya ya Kang kabeh. Ya doa aku ya zaman semono pimen. Pimen Kong. Jelas kok. Jelas Kong. Ngomongnya jelas. Aku kemutan zaman semono perjuangan. Zaman perjuangan. Kowe duwe apa kok zaman perjuangan? Aku kemutan semono. Aku ya wis umure 46. 46. Cipan pimen, aku durung sunat. Masa 40 bulan semono, Bung. Durung ana dokter, durung ana rumah sakit. Rumah nama sakit, rumah sakit. Terus pimen Gong. Ya, aku bingung. Waktu gue anak gobang pantak lagi dhewe, pantak babar dhewe kaya ora tegel. Terus pimen, sampean kan glondero. Wong 46 nang wis gede. Mengko disunati doktere mlayu Ya gue zaman itu mau non, Pen, aku beneran anak gue sepur liwat gawa tebu. Nah terus pimen, Aku ya muda semua karo turu tebu. terus ulin aku tak Wis. ya sing ngarane Peksi, peli ya Peksi. Iya. oh ngarane kuwe ya kuwe Terus pimen? yo tak pasrane neng dampang terus tele tugel sampe mati ya mati cilik pimen Klenger. terus saya kuwi pimen Berani roda radil. ya semono saiki tas kepenak aku mau mbatiri sadelat tuku mane gon ngenteni kok jebule wis disunati alhamdulillah jebule wis halus Kang Ren Apa piye wis alus? wis wong jare di laser terus jebule wis ora kaya gemian bapakmu sunate sabulan di rumah di Iya margane obate mung cukup nganggo ukuran Obat Tabib. Ya saiki kowe wis jaman canggih. Mulane sunate ya gampang. ya sawise sunat ya siramu dipelajari ya tim kok dipelajari salat sing bener ya ibadahe karo ngajine ben wis disunati kowe ya ben takwane sing bener awit wis bersih ikute Iya, kowe pesenku kabeh wong lan kowe gareng kanggo putuku kudu bisa bersih diri, bersih awake bisa dadi anak ingkang saleh. Amin. Dadi keluarga kang bekteni tresnani, keluarga kang islami, keluarga kang bisa Qur'ani. tegese pimen kan Qur'ani Yo keluarga sing bisa maca Quran, keluarga sing muslim, yo pernah wayahe salat ibadah, yo dilakoni wayahe puasa, yo dilakoni sedekah ya mestine. Oh, kaya kowe ya Kang iya, gua dadi keluarga apik. Ucap kan aja ambil baik ke usale pokoknya segelatok mengko metu karo bendara Arjuna terus mengko si siapa kue bisa ngene yo iya Ya wis kerupane Ndoro Wisandeni Ndoro Janaka tekan mrene karo Kakang Seman. wis padha kumpul meneh
Kakang Semar. Inggih. Ndara Janaka. Padha kebecikan Kakang Semar. Anjir. No, becik ya slamet, ya wilujeng, ya nugraha, ya waluya pemuji. Ponakawanku Lolo Gareng. Kula ndara kula ngaturaken pambagya pangsami ndara. Yo tak tampa pangestu tampan. Kula tampi ndara. Wah, najan kula pun Lolo Petru ngaturaken bekti marang Ndara. Yo Petru kabeh bagok. Iya, kula ngaturaken bekti ndara. Wis kabeh tak tampa kabeh. Ayo kahanan iki lagi ruwet. Aku pikiran lagi ruwet. Ayo padha lumaksana kanthi regeteng langku bisa dadi petenging gatiku. Oh, ning ngaten monggo. Kula dherekaken Gusti, dherekaken. Monggo kula dherekaken Gusti. Padake kaya apa iki? Wonge lemu awake, lemu bokonge gedhe, kuncungan, Senuntin. wah kaya sing nyoting kuwe. Wis wong ora ngerti ya tak wangsuli. Kowe sejatine aku wis ngerti. Kowe wis anggene ya. Nanging kowe sampeyan wis ngerti. Aku ya wis ngerti kowe kuwi anake.
Arjuna yo Permati yo Janaka. Ning ndi? Aku ngundang apa? Yo ngundangku Wa Semar. Oh, Wa Semar. Jadi bapakmu Arjuna Janaka Ning pundi papane? sene wae. Ayo tutono jerakno. Kuwi bapakmu ning mburiku. Takonono, kowe mesti diwangsuli. Kowe kuwi anakmu si Desnalala, ya bapakmu Janaka. Nek ngaten kula dereng Rama Wa. Ya wis, ngono, enut karo aku. Rama, kula pun rai paduka menetos. Kula menika anak sampeyan Rama. Aku ora ndek anak gedene semono. Berarti wong tua mau Wa Semar Goro. Kowe ngaku Rama kuwi jalaran sangka sapa? Kene Rama. Lari-lariku kene Rama. Aku kuwi ibune jenengku Desnalala. Aduh, ya bener. Garwaku Desnalala. Banjur kepiye? Aku jare Wanarada kuwi mau. Aku umur 7 sasi dilairake Rama. Sing lairake sapa? Ya mbok mau jare Wanarada aku dilarake dibabarake. Banjur dikeburake ning Kawacandra di muka. Kebangetan temen sing wani ngeburake jasadmu yo bayiku. Aku bisa gede semene Rama. Sing arani sapa kowe? Aku pun asmani Wanarada jenengku Wisanggeni Rama. Apa yo nggih anakku Wisanggeni?
banjur ibumu ning endi? Jare ibu dibondong, digawa mlayu, diprowasa karo Dewa Srani Rama. Keparet panjenengan jagat Dewa Srani aja minggat kowe. Keparet tebak dandamu dadi ambrol sewalang-walang. Nimas Ayu Nolo Dewa Nala Sumbadra Nolo Yayi boten kula tresna boten badhe anggep sampean sinten wis ngene madhep Yayi tak tersenani aku iki wis tak boyong kowe ning pertapanku mila kowe dadi garwaku. Ora mboten kula mboten genah. Sampeyan sinten mboten genah. Aku iki Dewa Srani Ratu sangka ing kula Caritana. Mboten purung kula tetep nggayuhi Kakang Mas Arjuna Janaka. Janaka wis temekaning palestra. Kula mboten kedah kula ngerti menika bojo kula yu Kang Mas Arjuna. Kata carita Sang Arjuna tumeka wonten ngarsane Sang Dewa Srani. Satrio kowe wani ngadhep marang Dewa Srani apa kowe wis kebak pangkulitmu ya wis atos balung kulitmu para panusmaning jagat kowe Dewa Srani yo aku Dewa Srani kowe wis duwe pemikiran kang durhaka pemikiran manungsa kang ora duwe watak kepribadian. Wah, ora kuwi wis jatuh kramane. Tresnana wiwit jamane si timure kuwi wis dadi pasanganku, direbut marang kowe. Ora kepareng jagat. Yen kowe wani
lalangi tangkemu kebak dadamu ambrol dadi wah kebak kali jagat kemakon nak kebak dadamu wis kowe tak percaya pati mboten kula nyuwun pangapunten kula mun tobat mengkawon mboten wantun dhateng paduka yen wis ora wani karo aku mencato ayo tandono nggih nyuwun pangapunten paestu kula mboten saged lampahi napa ingkang dadi kersane paduka ya wis ngono kowe aja wani-wani pisan rebut dhateng bojoku ya karo ya kula nyuwun pangapunten kula nyuwun wangsul wonten ing ibu kula nyuwun pamit guru nganggo sepatu, jasmu nganggo pakaian rapi, jasinan. Wah, bener, aku kuwi dewa ya Bathara. Oh, kowe dewa ya Bathara. Neng ngono kowe sing Mrejayapati karo aku ora. Aku babar pisan. Aku ora mateni kowe, aku ora wis kaya apa? Wis kowe tak Mrejayapati, dewa kabeh, tak budal kabeh bisa mangkat apa?
piye kowe lakumu kringete grobosan. Kula nyuwun ketiwasan kepiye? Oh, kula mboten kiat nandingi karo putra-putra Pandhawa. Jalaran apa kowe kan duwe ilmu, duwe tekad penjabut nyawa. Mboten, kula mboten wonten. Menika wonten alih-alih asmane Raden Wisanggeni, boleh sampeyan paduka. Kula mboten wonten, kula mboten wani kula medal. Tak tekani, tak tebane rene. Hei, guru, aja kayu. Guru, kowe ratuning dewa, ratuning dasar anake ora duweni watek ilmu, gurune ora dinggo. Kowe sapa wani karo Yang Pikulun? Aku ora wedi kowe Yang Pikulun, kowe sing reksa kayangan. Kowe manungsa sing ora duwe watak manungsa. Dalalane piye? Wis ngerti dhewe. Anakmu yo kamu diprawoso, dilairake, dikuburake condro di muka. Iki Wisanggeni anak sing dikuburake dilairake. Aduh, ketiwasan. Aku ngaturaken kelepatan aku njaluk ngapura kowe, aku njaluk ngapura kowe. Aku wis ora wani karo kowe karo para dewa wis kabeh dadi kadangmu kabeh wis. Nek kowe wis ngaturi kelepatanmu berarti kowe wis dadi guru sejati ya guru sing bisa mahanani marang kahananing para kawulane para kehidupane ing pratapan kahyangan kene. Yo wis kene gandeng kowe kabeh wis dadi kodrate jagat. Kowe wis ditengeri aran Wisanggeni mila kanggo tetenger besok kejaring jaman kowe dadi satriya kang sejati, satriya kang pinunggul. Sampun purna nyuwun pangapunten kawula pinangka ingkang derek-derek uri budaya boten kekilapan. Nyuwun pangapunten karo kadang kula anak-anak kula kabeh Lambang Sarwi ingkang ngayahi kewijaban atau kewajiban nderekaken lestari budaya kerawitan tari lan sapunanggalane. Mugi-mugi kati sesanti jaya-jaya wijayanti Suradira lebur dening pangastuti monggang Prabu Kira